lelakonku koe tega nglarani atiku urip tansah kaya ngene omah-omah wis ra ono tentreme atiku tansah nelongso udan tangis sasat saben dina tak gondeli tak tresnani ora ngira mung tansah ngapusi nangis nangis hatiku nelongso yen kelingan tresnaku digawe lara nangis nangis hatiku keseksa ninggal aku ngabeti karo wong liya lilo aku kudu lilo lilo koe disanding wong liya nadyan uripku wis mulya mbak yo eling atiku kesek testing kene dites terus melenteng ngono mbak satu tetes terus bunting ngono banget mandine ya Dek ya terus pleng ya mbak luar biasa non kalau non ngaturakan wilujeng siang assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh halo perdana Ridho carita soan teng desa ndi ki Dok sedan nggih punggul sedan alhamdulillah jambean nggih Mak sing nganggo merah bata kok perawan gumun iki lho lipstike pink perkara ape nonton Ridho carita tuku lipstik anyar ngono Mbak ben ketok namo sawang ngono mereke Implora aja ngono iya ancen iya kok Wardah iya matur sembah suwun sangat kagem panjenengan sedaya masyarakat Jambean ya Nduk punggul Mbak punggul Jambean sampun kersa nimbali kula sak kanca pagelaran besar kedoprak Ridho carita ingkang midalem saking Mulaan Sumberjo Kecamatan Jaken Kabupaten Pati ingkang dipun mimpin panjenenganipun Bapak Sigit Sumarlan Sarjana Hukum dalam rangka acara halal bihalal leres nggih Bu alhamdulillahirabbil alamin matur sembah suwun sangat kagem panjenengan sedaya masyarakatipun antusias sekali. Terima kasih juga buat pemuda-pemudanya luar biasa. Pokoknya dongane kula sak kanca mugi-mugi dadosa bumi kang gemah ripah loh jinawe murah sandang, murah papan, murah pangan. Ora lokak nanging malasan saya kebak, ora wutah nanging malasan saya wutuh. Nggih Bu nggih. Seger waras daya kemawon. Iki mau aku ya entuk titipan saka Bapak Zainal. Njaluke didongak-dongakno, Nduk. Muga-muga lancar rezekine, sehat badane, seger waras jiwa ragane ya sayang ya. Pokoknya muga-muga apa sing dadi kekarepane Kang Mas Zainal kasembadan sedaya. Kagem pembukaan siaran Ridho Carita juga ada Dedek Denok yang punya kecantikan yang hakiki. Ketoke. Wah. Diparingi apa, Mbak? Yang bareng Badros Audio juga Alrobia Production yang punya Pak Gun. Kepanasan dia, Mbak. Gak apa-apa panas sithik iki koyo bule wisana. Bule apa, Mbak? Tombok kangen sinar Ridho Carita Kang Mas kunjuk atur panjenengan sedaya. Monggo capcus berangkatkan. Ning ndi, Mbak? Ning Jambean. Punggul. Ngadem mbok ngadem. Ayo ya. Say ah.
ora lali lali tenan, Mbak. Adik semono yen dolan karo aku. Pancen wis suwe ra tau ketemu. Setahun, Mbak. Wis sak mestine lali aku. Hey ah hey ah Mas mumpung saiki ketemu. Say Aja What's up? setan tetandangan karo aku. Pancen wis suwe ra tau ketemu. Pancen kangen wis tigo iku. Sepi rasane Hey ho so lali terus kangen kancane. rame-rame Guyub rukun seneng atine. hey ah Mas gelang alit cek siji. Napa iku? Sadulit kanggo tombak kangen iki. Dadi tombak durung duka tangi. Kangen iki ra bisa mati. hey Ya, grindo jari to. agak neko-neko Enak mas. Iya, iya. say ah hey ah Ayo, majikan. lali sira Lali tenan. dek semono yen dolan karo aku Wis tak lalekno mas. pancen wis suwe Setahun ya, Mbak. Setahun pujul. wis sak mestine lali aku Yo yo. Mas Hey, mumpung ah, hey, saiki hey, ah, hey, ketemu. say Aja ketan tetandangan karo aku. Dadi tombak kangenku kangenmu. Nalika iku sepi rasane. ah Hey, selamat terus hiling kancane. hey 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 ah hey ah Selamat terus hiling kancane. Ayo mas. lengating kali-ali sak dulet kanggo tambah kangen iki rasa sat mimpi durung butuh tangi rasa kangen wis bisa mari Prasa sat mimpi durung butuh tangi. Kangen iki wis bisa mari. Satu tembang tujuh antar panjenengan sedaya. Tombok kangen kanggo Piyayi Punjul. Endi iki? Punggul, jambean, Mbak. Jambean luar biasa. Niki wonten permintaan, Mbak. Kamu nyutane apa sayang? Gubuk asmara. Gubuk asmara utawa hotel cinta ya sayang ya. Apa iku? Hotel cinta. Apa iku, Mbak? Gubuk asmara. Saya digoni wong lanang iku, Mbak. Gak roh aku. Apa ndak iki? Ninggal katresnan ya Allah Gusti, Piyayi kene kok ya luar biasa.
Ya Allah laris-laris tukon bobok tukon pilis imbo ineh Bu Mbak ngenakno bos muda terus kemecer mara ya Mbak. Iya wis disiapi Nduk. Wis disiapi. Wis disiapi aja kuwatir pemuda-pemudane kono iku lho sing arep son. Ayo Mas merapat Mas. Iya. Sejauh mendekat yang dekat merapat ngono lho Mbak. Iya. Oke ya. Baik, spesial yang punya gubuk Asmara ya sayang ya. Bareng Krido Carito juga ada Yani Yani Krido Carito. Say. Buat penggemar Krido Carito ya sayang ya. Sugeng rawuh bapak yang pakai topi putih. Ya hey. Ya so. Say. Sing klemar-klemer kakean nastar. Di kula griem. Aboten bokong. Biasane piye? Biasane golane piye ya? Rada rene ya. Kendangi Mas Kocol, bokonge ben muser-muser. Mas Kocol kendangi Mas. Klemar-klemer kakean nastar cah iki. Tung kudang baem ngono lho ya. Tum dundang mbokem. Tak kon ngudang ae kok, Mbak. Kudang. Iya. Wes, Mbak. Kenapa Tia kok mbok celuk? Pian, tak kira Tia, rene yan. Terpesona karo bokonge Tia. Ayo, Ndek, tutukno. Cetetan kuning
Ancene Krido carita iki ancene cerita tenan kok, Mbak. Sing maringi mau sapa? Sing maringi endi mang? Iki lho. Jenenge sapa, Mus? Geding aku. Niku kok ora padha ngemute, Pak. Katuran asma sinten, Pak? Pak Sugianto. Pak Sugianto. Gak suka aku ngono. Kene, Mbak. Lah ngono aku maringi mung telu kok padha ngemute. Iya. Oh gak apa-apa engko ape diamperno nang omahe. Mas iya. Iya, kandhani. Dicawisi wis. Omahe nguri kono lho, Mbak. Matur nuwun nggih, Pak nggih. Brengose kaya anu gendelan tebon, Nduk. Lho gantenge ngono kok gendelan tebon. Wis sero nek ganteng. Lah nek gendelan tebon. Wong ndek ben tau mlebu TV. Sementing nang omah jare, Mbak. Aku ora duwe sing kaya ngono. Tak golekno, tak golekno. No kene iki lho. Aku kapok. Kene kok kapok. Ora ngono-ngononan lah. Lho, tenan. Tenan. Ya Allah Gusti. Catatan sajroning Sugianto nggih sawerane banyune. Papa paringi dalan karo mama. Dalan apa, Mbak? Papa dalan bocah kuwi ndak ora mblenger notot gatot. Wong kok lurut dalan bocah terus ae. Dalan bocah iku sing ndi leh, Mbok? Maksude iku dalan bocahe cah kene nek ape nonton Krida Carita iku kon ngekeki dalan ngono lho. Kon minggir ngene ya Mbak Amit. Mergo cah cilik nek ketendang wong tuwa tiba ngono. Senengane kok lurut dalane bocah. Lho Mbak wangsul, Mbak. Lho, mbane lurung. Apik halal bihalal sih. Ame dilanjutno, Mbak. Iya. Kene iki mau juga ada permintaan apa mau, Dek? Ninggal katresnan. Iki mau wis diwekas koncom. Sopo nek? Siska. Siska. Wis dibokeng, Mbak. Siska terus abang ireng. Yuk bareng Krida Carita ditampilkan artisnya sing semlohe dhewe. Iki lho bocahe Anis Endang Sutio. Krida Jaya. Krida Jaya. Krida Carita Krida Jaya Krida Jaya Krida Carita Krida Jaya Anis Endang Sutio kene, Nduk. Canike Krida Carita iki, Mbak. Iya kene. Iki padha karo ngeterno dheke iki. Ora ono, Mbak. Dalem Bapak Sugianto. Nggih. Sambel kemaki. Sambel kemangi. Iya. Sambel kemangi iki nek ora sing ngulek mboke iku tetep ora sedep.
Mergo dikei rahasia, Nduk. Didulitno Siti. Iya. Ayo Mas, sambelnya kemangi sik terus bariki muter anak ninggal katresnan ya sayang ya. Semoga Bapak Gianto spesiale. Saking Gandri, luar biasa. Cakep nggih saking mriki nggih. Yuk monggo Kang Mas, sambel kemangi. Ngagem lele napa mboten? Ngagem lele napa mboten? Mboten usah. Ya ora usah kon tambah nek ngono.
ayo menentrem kumpul sekeluarga. Syukur waras kayaku Lumpuhno kanggo gragati sawah bibit lan rabuke mangan jaban monggo sing nom-noman kene ya njaluki lagu sing model-model saiki nduk. Apa Mbak? Gela. Iki enek gela, enek ninggal katresnan, ayo. Ayo. Apa? Bocah bener nek kakean nastar. Rupane ngasek koyo roti. Ayo lagune apa? Ninggal katresnan. Oke, siap baik yuk Kang Mas. Kocok apa nyanyi? Gak. Ya monggo Kang Mas ninggal katresnan kunjak atur panjenenganipun. Ninggal. ayo Ninggal katresnan dene ya. Dari samping sana. ayo ayo
Kene Ha, kene Mbak. kene. Iki Ya, ana Mbak. sing njaluki gelo ya, Nduk. Heeh. Bariku gelo Terus terus lagu tok, Mbak. lagu tok. Heeh. Ora Ora joge sae. ora tenan. Umpama Heeh. yo daerah tak empot. Aja. Ora. Ndak dadi udun kok lho, Mbak. Gelo ya sayang ya. Hah? Kene kapita Nduk. Halah. Dek Pita aku gak tau gelo mokon gelo lembok wong lagi kasmaran iki. Pawaan ngene iki payu piro, Mas? Aja ngono, Mbak. 3.000. Alah himboya, Mas. Ngene. Iki jenenge pawaan gringsang. Maksudnya, Mbak. Gring-gring ning merangsang. Lah kok mbok nyang mok 3.000, imboi 20.000 nak gelem kowe. Nak Dek Pita 350. Lah nak Dek Tia piro, Mbak? Nak sing kaya ngene iki, Mas. Piro, Mas? Walu, bokong kok kaya ngono. Piro, Mas? 200. 200 nego malah. Kok mudun, Mbak? 200 Nego. nego. Heeh. Nego halus, Mbak. Ora ra patek duwe dhuwit, cah. Sing model bokonge sakmono ana mbok nyang 200. Kene ta kapita, lagune gelo ya, Nduk ya. Apa liyane sik engko terus sakit gelo ya ora apa-apa. Ya, monggo. Nek liyane sik pripun? Ya ora apa-apa, engko bar iki gelo. Karo nganti Gostine Putri ya, Nduk ya. Ya. Tak jajal lagune Deni Cak Nyansi. Iya, sinarengan. Monggo sinarengan. Ya. Kayak iya, sinarengan Krido Carita ya sayang ya. Sinarengan. Bareng Kapita luar biasa ya. Monggo Kang Mas. Bebek Sugiono Gleng. Beb. Apa? Sinarengan. Kan nek gak mudeng lagu aja takok lagu. Bocah lagu anyar ora mudeng, lagu kawak lali. Spesial buat pemuda-pemuda Punggul.
perasaan ke aku. Walah. Apa dumpeke sapa sing ame diparingno? Oke, iki terakhir Pak nggih, sampun nggih. Mangke dalu malih. Sithik edeng kersane lakone nutuk nggih, tasih wonten dagelan napa? Nggih, niki gelo. Gelo. Nggih. Ya, mangga Kang Mas. Gelo. Gelo ya, ya terakhir karo ngrati Gusine Putri, matur sembah suwun sanget ingkang sampun peparing mugi-mugi rezeki lumintu kagem panjenengan sedaya, terkhusus warga masyarakat Punggul Jambean. Mugi-mugi berkah barokah kagem panjenengan sedaya. Amin. Lan ugi Kang Mas Zainal ya ndak ya. Ya Kang Mas, terakhir karo ngrati Gusine Putri wonten Gelo bareng Minul ngene ndek. Pakai pak proces lo ini. Ayo dideloki koncone jogete sing kompak ayo. Yo. Ning ngendi gonku goleki. Mong ngabeti. Ingin ketemu. Senajan ada tak parani. Mong nuruti karepe hati. Bareng saiki ninggalake aku kaya sumener rasaku waktu metes nelesi pipiku yen pancene Sampun nggih Mas, mangke dalu ya. Mangke dalu spesial kagem Mas Zainal mangke dalu, oke? Aku orang bakal gondeli. Ya. Spesial kagem Mas Zainal mangke dalu tak loske ya Mas ya. Pokoknya aja kuwatir. Iki kersane lakone nutuk sithik edeng dagelane ya urung metu mau nek bintang tamune barang kok. Sapa, Mbak? Mbah gak ragu. Kaya ngene lawakanku biyen apa dadak ketemu yen pancene ditinggali gawe gelo ati salawase. Bareng Rido Carita. Ora nego-nego. Kaseng goyong Badros Audio. Ora Badros. Robia Production. Kita mainkan satu tembangnya ada gelo ya sayang ya. Ning ngendi gonku goleki kok ampe
gayane rada isin ngene-ngene mau kok. Sidik-sidik, Mbak. Mbak. Kono pojokan kono ya. Oh kok bengi melu dandan ya sayang ya. Seragame jeluweh ya, Luweh. Mbak. Koyo ngene lelagonku. Mendadak ketemu. Yen pancen ditinggali. Orang gawe gelo ati salawase. Matur sembah suwun sanget sedaya kemawon. Monggo Gusti Putri kateran rawuh. Ayo Nduk palungguhane sayang. Nggih sampun nggih. Kula nggih ngertos wektu kok Pak. Mangga kene sithik edhing lakone ben